Ora wareg to? Mboten wareg. Ora wareg rek turu. Mergo ngrasakne mboten wareg dinten temene ati kula nggih dilem ngoten niku ora. Wonten bandara agah kula ngoten niku ora jarang. Ndememenge kaya ngono lho gumun aku ora. Nggih. Tasmu ora keri to? Mboten perkara isine ora. Kosek to. Iki wacanan lak bener to iki undangan saka Taekwondo. Nggih. Diwaca? Nggih. Nuwun sewu. Iya. Lho lek maca adoh men to iki. Lah cedhak malah mboten ketok. Masalah. Ngangge kaca permana apa piye ngoten? Mboten gadah anggaran. Nek iso ngrokok pun alhamdulillah. Diwaos. Nggih. Undangane kapan? Nggih. Dinten Jumat. Sukra. Terus tanggale utawa surya? Surya utawi tanggal kaping 3. Candra kaping 5. Candra ki bulan. Tegese benjing. Tabuh pira? Mboten nabuh prai sepi niki. Tabuh ki jam tegese. Jam pira? Jam 9 enjing. Oh iya. Tegese yen saiki lumaku marang Taekwondo diarah sesuk mbarengi pleteking srengenge pun Kakang lan Siadi wis temeka ning Taekwondo. Nggih. Teng mriko darani nggih ico-ico ngoten. Enak, aja kuwatir to. Ora mbayar ning kono kuwi ora. Adate mesti dicelukke kae sego goreng kae sing dituntun ngono kae. Aul. Sok nang aja ngono kuwi lek nyisani siji ki tegese nggih aku. Lah kok mau bengi melok kok pangan iki lho karepmu piye lah. Lah kula iman-iman ngerti sego mesti dipangan. Kok kene lek sisa ora. Aja kaya ngono kuwi. Aku maling goreng ndok dhewe ning pawon ora. Nggih. Undangane sesuk-esuk jam 09.00 saiki lumaku diarah sesuk barengi pletek srengenge wis temeka ning Taekwondo. Undangan iki aja nganti ilang mergo ki kanggo wong loro. Inggih. Tiyang kalih. Parek lan luwene Setyaki gumantung undangan iki. Nggih. Ayo disimpen. Nggih ngestokaken dawuh. Boten langkung monggo enggal dipun gelak lampahipun. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye ana paribasan lho. Kosek. Napa Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa kung kaweng bias mring solaing rinira Diharya Werkudara nadyan wruhaya tining pangapus tingkah Kurawa Cidra Yaki wonten dawuh Marpa Mrana sawangen kowe pangkling apa ora wong gimbal rambute sing mendem jengklekan turut dalan kae sapa Ketala Munta Putra Mandaraka sapa menika bedangan kula jenenge Burisrawa mungsuhmu nggih kabare sarasian sesuk-esuk ana Taekwondo ki ngrembug gerahe ya kuwi Rama Prabu Salyapati lah kok anake lanang malah dem-deman turut dalan iki karepe piye lah nggih ayo dicedhak yen kena dielekake ndak mirang-mirangi kumrape warga Mandaraka iki monggo kula bedhaken Tatkala narpa Kresna tan kula sanyakra ring Kasiwara Dahawi Putra Munggah aliyeng rata Ayo Budril